Kabeh minangka pangapuraning dosa iki padha tindakno kanggo ngeling-eling marang aku. Gusti kawula lan Allah kawula. Endah agung kekeraning pengandel sedo dalem kawula wartosaken wungu dalem kawula akeni rawuh dalem malih kawula antu Pramila duh Rama ngiti sita sewengipun putra dalem kala sami njakaken rezeki ing gesang sarta tunggal lajengan menika minangka atur panuwun jregosi sampun marangaken kala sami sowan ibadah wonten ing mriki. Kejawi menika kala sami nyuwun mugi kawula isa minam manunggil ing salira tuwin rah dalem Sang Kristus ingkang nderek bujune karisti utawi nampi wonten ing dalempun piyambak-piyambak. Ugi ingkang nampi sacara batos mugi sedaya kakempal dados sumat dalem dene yang Roh Suci. Duh Gusti kawula aturi berkahi pasamuan dalem ingkang sumebar ing sak lumahing bumi. Keparenga kawula sami mindak-mindak tresna manunggil kaliyan Santo Bapa Fransiskus Romo Uskup Agung Robertus dan para imam diakon rohaniwan lan sedaya ingkang martosaken sabda dalem. Mugi kersa melasi sanes sedherek kawula ingkang sampun tinimbalan nilar donya tingkang ingkang kula sanaken berkah kawulajengan wonten ing bujana ekaristi menika ingkang sampun kula aturaken ing ngarsa dalem. Mugi sedaya kemawon ingkang sampun kapundhut keparenga sami kempal wonten ing pangayunan dalem. Mugi kersa melasi sedherek-sedherek kawula ingkang ngantu-antu kamulyan dalem, ngantu-antu welas asih dalem lan ugi ngantu-antu sih palimirma dalem. Panjenengan kawula duh Gusti mugi Gusti kersa paring kawelasan dhateng kawula supados saged pantes nderek ngrasaken gesang langgeng sareng kalih pekenya Maria ibuning Allah Santo Yusuf garwa dalem para rasul lan para suci sedaya ingkang wiwit kina mila kinase ing Gusti lantaran Sri Yesus Kristus putra dalem inggih lantaran Sang Kristus sareng kalian Sang Kristus nunggiling Sang Kristus tuwin manunggiling yang Roh Suci sakung pakurmatan tuwin kamulyan gunjing arsa setel malaya Rama ingkang Maha Kuwasa ing salami laminipun amin amin awit saking piwulang dalem Gusti kawula kepareng munjung Rama kawula ing swarga asma dalem kalurna kraton dalem mugi rawuh karsa dalem kalampana wonten ing donya kados ing swarga kawula nyuwun rejeki kangge sak menika sakada ing lepat nyuwun pangapunten dalem kados dene anggen kawula ugi ngapunten dhateng sesami kawula nyuwun hinapena saking panggudo saha linuwarno saking piyawon kaluwarna kawula duh Gusti saking sakathahing piyawon
Dini mananyun tentara mebaktal samangki. Subatas kentrisi pitulungan dalem. Kaula rese saking dosa. Tepi saking kudo rencana. Tan sangantu antuk kamulyan tuen rawo dalem. Sang pamarta Sri Yesus Kristus. Awit Gusti engkang lestantun mengku keprabun panguwaos tuwin kamulyan ing salambi lami katentreman dalem Gusti tansah manunggalo. Cempening Allah ingkang piratusaning jagat nyuwun kawelasan. Cempening Allah ingkang piratusaning jagat nyuwun kawelasan. Cempening Allah ingkang piratusaning jagat nyuwun katentreman. Persinggih kinasih menika Sang Kristus Sang Cempening Allah ingkang piratusaning jagat rahayu kita ingkang tinimbalan derek bujana dalem. Gusti asinipun kalau mboten pantes dipun rawuhi namung kathah ngendika sukma kala temtu badhe saras salira lan rah dalem Sang Kristus ngreksa nyawa kita dumugi ing gesang langkeng. Amin. Amin.
Panggonku iku pangeran, sengoro aku kapiran. Aku dituntun menyang pangonan lan diparingi banyu kang asung segering badan. Ibu kenyo Maria ibu dalem Sang Kristus nyuwun pangestu dalem sembah bekti kalau Dewi Maria kekasih Allah pangeran ugeling panjenengan dalem sami-sami wanita sang Dewi Prinsipia mbak sepenisi ugi weng saliro dalem jeri Yesus Dewi Maria puning Allah kaula tiang dosa samanya pangestu dalem sama ketuin mijing tumukening pecah mugi nurnala yang romo sayang putra tuin yang roh suci. Yesus dalam ciri sistem Maria tuin Santo Yusuf. Mekisuk kumusuk melihat pangersian korona sekaulah sandalem manggio katenterman langgeng. Suami sambil menunjuk istilah pangeran kamu asasi kepada kami sekali mereka meratilahkan kamu yang dalam lantik kasana sabun sambil yang dalam paling akan datang kamu lalang tetap sejati dengan sampun katimbalan malam selingan kasut dalam mungkin soal berkait sekarang menikah hingga badai pun murah kemauan dari makapun pun sejati awal sampun katimbalan kasut dalam mungkin tetap setelah tondo kasihan dalam ingkan tansat kata second kan di kawal studio bila kamu gitu yang menikah mungkin kalau kita yang menikah kalau di tansat kemauan datang kasihan dalam ingat sampun kalau tampil kalau kamu nanti sekalian praktis. Mungkin dan menikah tidak terus terpendam dalam akan sekawasan dalam lantaran Sang Kristus Gusti kamu. Suawi sami munju Gusti Allah rame kang mau kuasa tuin langgeng kawula ngajakaken nutur panuwun Gusti sampun raweng sak tengah-tengah kawula ingkang sampun paring sinugraha wonten ing sakramen lan pujana ekaristi menika mugi Gusti rena midhangetaken panyuwun kawula mugi kawula tansah rinengga wonten ing kautamen lan kawicaksanan dalem mugi kawula saged tansah ngudi kasenan dalem wonten ing gesang kawula patindenan ingkang jalari daya kasuwarken saged kawula tampi lantaran Sri Yesus Kristus Putra dalem ingkang gesang dumugi prapun ing salami laminipun. Dinten ngahat limrah kaping 32 kalih Setu 7 November 2020 pariwara lingkungan sepindah petugas lektor Setu Ngajeng kelompok Ibu Tin pemazmur Ibu Sri Wahyuni 3 kebersihan kelompok Ibu Gita Suwarno mekaten menggah pariwara ing sonten menika matur nuwun. Sekawan benjang dinten minggu pon wonten gotong royong ing Gua Maria. Matur nuwun. Bapak Ibu sedherek monggo kita mungkasi pujian ekaristi kanthi nyuwun berkah saking Gusti supados kita estu saged tetes putra dalem ingkang kebak ing kawicaksanan lan ugi martosaken kawicaksanan dalem Gusti. Dan nyuwun ugi berkah ing kasarasan lan ugi berkah kangge para putra lari-lari lan ugi para lansia yuswa. Gusti manunggalo kaliyan kula satoyo
Muga lakang mau kuasa ngrentana berkalan sinugro marang para sedulur sarta bengkas sakehing rubedo. Muga lakang mau kuasa lan mau wicaksana mbuka ati lan butine para sedulur amri bisa ngerti lan nampa kabeh sing becik lan sarwa nyata. Muga lamarna para sedulur kanthi semangat makantar-kantar nembuh dalan ing wiri panyar amri bisa mlebu ing kalanganing para suci ana ing kratoning suwarga. Lan muga para sedulur kabeh para putra para adiyuswa lan uga pakaryan lan kabeh wae sing disuwunake berkah ing bojone iki bener kanthi ngalah kang maha kuwasa yang rama yang putra lan yang roh suci. Amin. Kene menika bojone Karisti sampun paripurna. Monggo kita martosaken kawicaksanan dalem Gusti wonten ing gesang kita padintenan. Sugeng sonten berkah dalem.